Pandhita kang kinarya wangsit tindaka mangangan saping tawang susah angin ngendi nggone ong yang kaleng angkung baksi miber ong pripun yang ngendhek anggen keng wayah lumaku tumuju wonten negari ing Sungging Wana. Enten dawuh napa Kanjeng Eyang? Lole lole putuku Lesmana, ayo kumara. Nggih. Bener bener. Kowe tak sarwane ya, Ngger, sadurunge mbok bacutke nggonmu lumaku. Bareng kelawan pun yang tumuju ning praja negara ing Sungging Wana. Nggih. Pripun yang saja wonten wiga gati. Oh, mangerti ya, Ngger, yekti ora mung sliramu ingkang keduga kepengin gayuh putri ing Sungging Wana. Pun yang uga kepengin ngayonake marang putri ing Sungging Wana. Nanging aja salah tampa, aja kaduk ati kajeron panampa. Merga nggone pun yang kepengin gayuh putri ing Sungging Wana kuwi ora kok arep mengku garwa kuwi babar pisan ora. Nanging mangerti ya ngger kula putruku Saroja Kusuma. Pun yang sayektu uga nampa sasmita saka para Jawata yen to putri ing Sungging Wana kuwi dudu putri ingkang lumrah. Nanging nuwun sewu pancen putri ing Sungging Wana kuwi dadi srana lantaran saka para Jawata ngene bakal matedhake kanugrahan teges kuwi putrining Wahyu. Mula kang saka kuwi nggone pun yang bakal kayuh marang putri ing Sungging Wana ora arep tak rabi dhewe ning iki kanggo srana kamulyan lan katentreman ana ing praja negara Ngastina. Mula kang saka kuwi ya ngger yen to mengko jeneng para putu Lesmana Mandra Kumara kelakon gayuh putri ing Sungging Wana. Oh, ora jenengmu kaliyan negara Ngastina bakal kuncara anjayeng bawana Saroja Kusuma. Akatri sang apirangu ing hang aduh aduh Kanjeng Eyang inggih inggih Kanjeng Eyang menawi mekaten pun cetha ngendikanipun Eyang Durna bilih sawange putri ing Sungging Wana kejawi lesat ugi mengku suwijine kanugrahan. Iya. Wah, mula kang saka kuwi ayo digege mangsane delak wancine tumuju ning kraton negara ing Sungging Wana. Monggo kula dherekaken Kanjeng Eyang samangke keduga badhe junjung dumateng putri ing Sungging Wana Kanjeng Eyang. Oh. Aran mawara kadyuping angin kokela ambar sumebar. Iku saknyatane ujan seret winangun padha luri rinetoni rinangku gerongan rasa kang iyasi kang sesindenan teplok kepincelan suwe-suwe anuju mrono bangkit magang kang wirama sigra saya lepka sumandhing kaliling gonjang seret. Rere Sarata Palwana dengaranu Iku terus sing karsanira dening kanyut ujan seret winangun muter luri rinetoni rinangku gerongan rasa kang wiyarsi kang sesindenan teplok kepincelan suwe-suwe anuju mrono bangkit magang kang wirama sigra saya lepka sumandhing tan kaliling samara pamoring gonjang sukma sinuksmaya wilayah ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana. Rere Sarata Palwana dengaranu terus sing karsaning sun dening kanyut ong mulat rireng nira ingsun Gusti aran ning kamal merah ingsun ong ong aseme rada ing ngene sitatagung ing Narmada ong Niwang Sukmana mangadili luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hong bawana langgeng sinunggina rabot ora mengkata dhisik atmajaku ing marang Garuda Samba Kusuma Kilatmaka gawe kaget mesti wae tak piji sowan ana ngarsaning pun Rama. Apa ta sababe dene pun Rama nglumpangke sanjaning para nayaka maraja ana ing Praja Negara Ndrawati? Marga pun Rama duweni rasa pangrasa yen ta sak mengko pun Rama bakal nampa pisohan atmajaku ya kadangmu ing Pringgondani ya kuwi si Gatotkaca Samba. Nokno ngestaken dawuh Kanjeng Rama keparenga sak mangke andangi dumateng praptanipun Yayi Gatotkaca ing Pringgondani sak mangke anggenipun sampun sowan wonten Praja Negari Ndrawati. Ya ya, Samba lungguh kang prayoga sampun boten kang prayogi Kanjeng Rama. Rimbyatmaja Kaca Negara padha kanthi Araharja sak sowanmu ana ing Praja Negara Ndrawati. Anakku Pringgondani. Lunamit pasang kalimantabi dina bina ngilodoni dumawang tawang tuwang linepat ing tolak mandu wa Prabu kepareng wa Prabu amiji dumateng piswanipun ingkang putra ing Pringgondani pun Gatotkaca kepareng wilujeng sowanipun ingkang putra awit antuk berkah pamujinipun wa Prabu Ndrawati. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sanapapada paduka Kanjeng wa Prabu Ndrawati wa Prabu Sri Bathara Kresna. Ya ya atmajaku Gatotkaca tak tampa ora liwat pangestu ning makmu ing Ndrawati wae tampanana. Kapundhingga jimat paribe ndayanana ing kasantosan prayogakna sowanmu Gatot. Sampun boten kerang prayogi. Kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca padha kanthi raharja sowanmu Yayi. Kakang Mas Samba iki wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya ya, tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Angger Gatotkaca wilujeng rawuhipun nggih. Paman paman garba ruci iki berkah pamujinipun paman wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ha iki kula tampi dawah sami-sami mugya kasekecakna lenggahipun. Sampun boten gerang prayogi sowan kula paman. Angger Gatotkaca wilujeng rawuhipun nggih. Jiwa Udawa iya. Selamat maraptane Gatotkaca bekti kunjuk. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Gatotkaca boten timbalan. Gawe kaget sotaning makmu ing Ndrawati sowan tanpa tinimbalan. Yen to pancen para Pandhawa mbutuhake kelawan makmu ing Ndrawati, ya mesti wae. Dawuh kelawan nayaka praja ning praja negara Ngamarta supayane maringake wujuding nawala kinarya nimbali pisowaning awakmu ing Ndrawati supayane sak mengko sowan ana ing praja negara Ngamarta yen to pancen wakmu ing Ndoraka dibutake dening para Pandhawa. Nanging kena ngapa malah wektu dina sak mengko iki Gatotkaca dhewe ingkang sowan ana ing praja negara Ndoraka. Menapa kula sampun nuwun parengaken matur? Ya ya ndak maringi purba asis Sumarata diage matura. Ha iki sewu-sewu lepat aturipun ingkang putra ing Pringgondani samangke diage mangaksami wa Prabu. Ya ya ora dadi ngapa Marata diage matura. Ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembahipun ingkang putra ing Pringgondani kunjuka wonten ngarsanipun Kanjeng Prabu Ndrawati. Ya ya tak tampa pangestuku tampanana. Miwah kula ugi ngaturaken sembahipun ingkang rayi inggih Bibi Wara Sembadra ing Madukara Samangke kedah katur wonten ngersanipun Wa Prabu Indrawati. Lho, ya ya. Adhi kula rireng ngaturke bekti ana ngarsaning wakmu Indrawati ya tak tampa. Ana apa Gathotkaca? Mugi dados ning kapuningan. Sowanipun Kang Putra menika boten saking pikajenganipun Kang Putra ing pringgondani piyambak. Nanging pancen estu sowan kula menika kautus dening Bibi Wara Sembudra. Katidangken kula sowan. Kula mboten sowan saking kasatriyan kula ing Pringgondani, nanging kula bibar sowan saking kasatriyaning Madukara. Nalika semanten Bibi Wara Sembudra paring dawuh paring pangandikan dumateng Kang Putra ing Pringgondani. Kula katimbalan sowanipun wonten kasatriyan Madukara. Wontene wigatosipun punapa? Oh Prabu, mungkin dados ning kawuningan sakmangke sowanipun Kang Putra mboten namung piyambakan nanging sareng kaliyan rayi kuling Tanjung Anom iki rayi kuling Plongkowati inggih pun Angka Wijaya iki kadang kula pun Dimas Abimanyu. Lho, sowanmu bareng kelawan anakku ing Tanjung Anom. Ha iya, banjur ana ngendi? Mungkin dados ning kawuningan samangke kadang kula pun Abimanyu kula papanaken wonten madaning Kancing Gelung. Criyatanipun kacariyos samangke wonten kasatriyan Madukara. Bibi Wara Sembudra bingung manahipun jibeg raosipun kados anggen badhe damel syarat sarana waluyanipun inggih usadanipun Kang Putra nggih pun Yayi Abimanyu. Bibi Wara Sembudra sampun pados syarat sarana sampun nggih sampun ngrawuhaken Brahmana winasih sewu sugata hyang para nimbuna kinarya ngusadani anggenipun Yayi Abimanyu ingkang nandhang yadi wontene gagar wigar tanantuk karya. Yen mangkono atmajaku ing Tanjung Anom ya kuwi isih Angka Wijaya nandhang yadi utawa nandhang lelara. Ih, kasigyan pekaten. Kena ngapa ora pamanmu ing Madukara wae? Ingkang ngupadi syarat-saranane Gathotkaca. Menawi paman Janaka mapan wonten ing kasatriyan tangeh kelampahipun kula ingkang kedah bidal sowan wonten Praja Negari Ndrawati. Wekdal sakmenika sampun wonten tigang candra paman Arjuna uncat saking kasatriyaning Madukara. Pramila dawuhipun Bibi Wara Sembudra samangke bab usadanipun kadang kula Yayi Abimanyu borong kapasrahaken dumateng Paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Wa Prabu kakyatri sang kapirangu rinangkala kinempet kempit dosang rataning bawana. Ong ya kitu kang walang ati. Ong ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat. Walah Gathotkaca wonten timbalan ora mung pisan lelakon kaya mangkene iki dumadi. I keparengipun mangerti ya kowe aja kaget. Adat saben pancen lagak-lagane paman ing Madukara kuwi pancen kaya mangkono. Lajeng samangke mboten namung bab perkawis sadanipun Yayi Abimanyu. Bibi Wara Sembudra ki pasrah perkawis wonten pundi papan dening pamane Madukara. Gathotkaca wonten dawuh nggone Janaka uncat linggar saka satra Madukara ora usah digoleki ana ngendi dununge. Kewarengipun merga mangkene Janaka kuwi yen ta uncat saka kasatriyan Madukara kuwi mung telu perkarane. Yen ta ora ingkang sepisan Janaka lunga meguru, ping pindhone Janaka lunga tapa, ping telune Janaka lunga mesti bakal palakrama. Mekaten. Iya. Mula kang saka kuwi aja mbok masrahke ana ngersane awakmu ing Ndrawati. Ayo marata diagetak kanthi budal. Badhe kakandi budal wonten pundi Prabu? Wis ora usah dadaku kan gendhing sing tanpa guna. Bakune Abimanyu mbok mapanake ana ing Kancing Gelung. Kandhinen sartane derekno tut wonten lakunipun wing Ndrawati sakmengko bakal tinarbuka. Apa to sejatine ingkang jalari Abimanyu lara? Gatotkaca. Monggo kula dherekaken. Ana ing alun-alun gustaken dawuh. Setyaki kula tetimbalan derekno kelawan jengkaripun Kakang. Menapa perlu nglakit kereta kencana Kang Prabu? Ora usah. Pun Kakang bakal ngambah dirgantara. Siap ditutno malang sak laku jantaran ayang-ayangipun Kakang saka ing Bantala. Nggih sraken dawuh, monggo kula dherekaken. Lajeng kula kaparingan dawuh punapa sinuwun? Kakang Udawa Padini Samba jaganen nganan ana ing Praja Negara Indrawati. Aja nganti dom sumur ping tirta ingkang mraja saka sela-selaning garu. Setyaki, monggo kula dherekaken. Tando tang tu tu. Wah. Setyaki parah. Ana dongeng entek-entek si temunggal patenana temunggul apa dosane ngungguli mring sasama aja di ndak kuwalat. Wah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan. Menungso ora tatanan. Bah bah bah. Jelah jelah jelah. Wah ora pangling Setyaki ngadang barisaning para sata Kurawa ing alun-alun iya ing tapel wates negara Indrawati. Ora pangling Kakang Surtayuda. Yo, kowe ora pangling karo aku senajan suwe ora tau petuk. Ora mengko dhisik aku arep takon karo kowe. Arep takon apa kowe? Lah kok teko Kurawa dampyak-dampyak ngirit. Wadyabala padha pacak baris ngerek gendera. Arep budal menyang endi? Bab perkara budale Kurawa menyang endi dudu urusanmu, dudu perkaramu. Bakune kowe minggat to saka pangarepane Prasata Kurawa. Yen mangkono kowe ora gelem bloko. Ora. Ora kena iku campur urusane wong liya. Apa kelakon ning kene marganing patimu? Piye? Apa kelakon ning kene marganing patimu? Dudu pantese negara Ndrawati dikejak-jakan menungso kaya dapur-dapure Kurawa. Babu Babarawawa. Yo. Merangi tatal ngriaji aku kowe parat ora minggat saka marang candhak ndasmu mati dening aku. Cemplunge polsek gondang mati dening aku. As. Wah. Hoi. Wah ya. Wah. As. As, boy, ya, hut, ah, pinter lendro kowe parat yo, sini kau, hut, biar pecah tiadamu kaya ngene iki jalukanmu arep ngopo kowe? Yo, sambato. Hut. As. Hit. Hayya. Hot. Aduh. Sambat to. Ya. Aduh. Hei. Wah. Hot. Wah. Hei. Lo edan. Wah. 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 Aduh, iya. As kowe, awas. Hit, hit, hit. Iya. Hai. Ayah. Wah. Ayah. Aduh. Aduh. Ah, oh, ah, ah, oh, wah. Wah. Awas kowe. Ah. Pecah loh. Biar. Loh parat. Atos sih. Hit. Aduh. Oh, waduh mati aku. Hot. Ah, eh. Ah. Aduh. Ha. Kowe awas kowe. Lo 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 lo. Wah. Oh. Has. Oh, diar mejo. Lho, ndi kowe? Hit. Lo. Ah. Oh. Wah, waduh. Lo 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 lo. Wah. Wah. Hit. Atos tenan. Dudu menungso. Hit. Yo. Ah. Hit. Ah. Oh. Waduh. Hit. Hat. Hat. Hit. Ah. Ah. Oh. Iya. Waduh. Oh. Iya. Waduh. Hot. Oh. Waduh. Oh, biar kowe. Hei, aja minggat lho. Ndi kowe? Oh. Hat. Wah. Raden, lho anakmu dijuluki. Wah. Waduh. Wah. Wah, iya. Modiar kowe. Yo. Sik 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 sik. 3 kali. Tak delange iki 3 kali. Ora 3 kali tepuk pramuka. Nek kowe mau 3 kali tepuk pramuka. Ayo. Tak delang. Ayo sesuk baleni ora apa-apa. Yo. As. Hit. Hot. Hit. Hit. Loh. Sumigat. As. Hit. Wah. Hat. Waduh. Waduh. Iya. Oh, ah. Oh. Ngiwa nengen. Jelah. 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 Gundung tak jelah. Jelah. Hai. Hit. Hut, hut. Duh. Lho. Lah kono nggawa siji kok aku ya tak nggawa siji ae. Lah tiwase kono nggawa siji kok nek aku nggawa loro, kok nek kono ora kuat, ayo to. Ah, atos sih. Bagus. Dah kenek to. Wah. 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 Walik ngayojan. Arep modar kok kokean kiprah barang. Aduh ya. Lah setan kowe iki ra. Pripun, Mas? Kowe nguncalke gada sak geleme dhewe, dede kula ya. Sing nguncalke dada dede kula. Dada, dada sapa? Gada maksudnya. Lah iya ngenengi sirahe wong tuwa ora yer-yeran ora. Piye? Sor. Edan man. Jebul Trimul pun Setyaki ngadang wonten ing tapel wates negari Ndorowati. Aduh, duh. Sapa meneh mungsuhe? Mboten namung kula, mboten namung Setyaki. Kula sawang ing maju kuwi Gatotkaca. Wis kana mundur kok. Nggih. Nek mung Kurawa kaya kowe-kowe ming damen-damen. Rumangsane apa? Kene sing urung maju kene sapa kene? Man. Wah. Seduk iki. Ngapa? Man. Rene oh, perang kok mahrolingan kok. Wonten dawuh man. Arep maju perang. Nggih nggih nggih. Mungsuhe sinten man? Mungsuhe Setyaki. Waduh waduh. Setyaki. Heeh. Tanding kula. Kowe njaluk musuh sapa? Liyane Setyaki man. Liyane Setyaki ning Gatotkaca. La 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 niku tandingmu. Dede. Banjur karepmu piye karep maju perang? Maju. Tenan maju. Nek maju perang ditantang sike. Setyaki man. Heeh. Sama lu mriki? Ya. Tak deloke le sumbarmu kaya ngapa ya. Gagi tak rungokke saka kene. Setyaki Citraksana Barat. Iki Citraksa. Ning iki sedu. Sing tenanan sih. Ana barat maju rene. Kok kowe apa kira wani nandingi aku? Kan biyen Setyaki ra tau wedi karo Citraksi. Ayo. Nek arep pecah ndasmu putung balungmu maju rene. Kelakon mati dening aku kowe. Setan ki ora. Wong tuwae kok didoni. Rumangsane apa? Anggepe aku ki wong nomor loro ning negaraku e. Karo bayas-bayas ming do didoni. Ayo. Sesetyake amuk leleg gane atiku. Oh, ora kena. Lah menungso ora tatanan. Dur, kula napa Kakang Mas Jaya iki? Kowe. Oh iki. Yo kanca jek kepijo. Ale yap yap. Baju je cek yo. Yo kanca jek kepijo. Ale yap yap baju je cek yo. Ayo blau wis bendes, bendes apa? Iki sak karepe dhewe ta. Wis jamu, Pak. Maju perang. Mungsuh siji, Pak. Setyaki karo Gatotkaca nek tak sawang. Waduh. Mriki. Yes. Kowe karo wong tua kok tuman senane ora. Iki ku wau kakalane Citraksi iku wau. Bang Caca iki kula ajeng lepaske pusaka. Ya. Anggepe yo pakai kula. Mengke kula upahi man. Apa? Kaya rondo kempling wae. Yo iki ana apa bengkong? Ning temonjo niki sing marake keli-keli niki sing bengkong niki. Sing marake mbok wedok cuma iki bengkong-bengkong iki, mbok bengkong buka, mbok bengkong pecul kiwa banyak iki. Wis ora celemongan gage iki, Pak. Sawang. Kuwi panah bengkong apa ya iso ngener mungsuh. Wih, aja maijo sampeyan iki kula jawake. Oh, kula lari jiwa niki. Waduh. Ora titis ta liyane. Waduh. Panahku meng niku e, Man. Oke, pripun? Endi panah nggih meng elek-elekan. Ndek gaman lha tau diopeni kok niki, Man. Ditinggal teng Jakarta kali sing duwe. Nah, anak niki titis niki mana? Dipun mengkali ngenteni telung kedheping peninggal mengke Setyaki mati mungsuh kula. Biar ora kowe. Senengane kok tok. Kula nek sumbar iki aja kedhuwuren. Bejige lek. Lekane panah kula nelke jajane Setyaki malah kenal cengel kula dhewe. Untunge ming mlecet. Untunge kula cah Jaya. Ha iya. Pajake damen-damen. Kula kenging lenga tolel, lenga tala, lenga tala. Pusakamu liyane isih akeh lho. Si cecek kaca. Mancane apa? Lugong niku. Iya. Anggepe apa? Niki man. Kuwi apa kuwi? Melcon. Lek emon di lek emon. Iki kula golek. Nah. Dipun. Mengkali ngenteni jejot, jejot mlipate Setyaki. Tribelane kok cicak kok. Wis liyane wae sing maju pulang. Nggih, Man, kula ndelah kok kula. Lumangcane apa? Oh nggih, Man, cekedhak, Man. Piye? Kula nek ora metuki Setyaki wong nika niku Setyaki nayakane kula jojong ora jujul. Terus karepmu mang tonton klidho kula. Durma Gati ana waran. Ayo. Kowe arep gawe kisruh negara Ndrawati. Iki senopati ning Ndrawati sing ora nrimake. Anggepmu. Anggepmu. Anggepmu wong aku wong ora dudu wong sing belani marang negara. Iki bumi wutah geteku kudu tak belani. Kurawa ora gelem ngluntungi gamane, ngluntung benderane, apa kelakon pati sirna ning tangane Setyaki. Ayo Gaki. Ayo Gaki. Munio ora mung ketap-kedip. Sak geleme dhewe kaya ngono kuwi. Yo tampani nyo. Sesuk meneh nek perang sing nganggo tatanan. Rumangsane apa? Iki senopati sepelek iki. Kowe arep derajatmu pikiran pati tekan kene nek gawe kisruh kana negara Ndrawati. Cekel kena pidana pati ning praja negara Ndrawati. Perang ki ora sanggo gaman iso apa ora? Ya iso wae kok jenengane ora. Ning anggep ya apa? Rumangsamu. Rumangsamu aku wong blereng marang bondo donya. Ayo. Aja mung kowe, aja mung Dursasana, aja karo 100 Duryudana kok tekan kene. Ora-orane Setyaki wedi karo para Sata Kurawa. Ya mung apa? Ya mung sing nganggo wernatan. Iki negarane wong, dudu negaramu dhewe. Nek kowe tekan negarane wong jak-jakan kaya ngono kuwi, anggepe jenengmu bakal elek sarta negarane bakal kisut. Sak mangke menawi Raden Durma Gati menika terus nantang aku wedi karo kowe. Menawi Raden Durma Gati mboten saged kula emutaken supados kundur wonten negari Ngastina, Setyaki ingkang mboten nrimaken. Pun monggo ajeng kundur ajeng mapan teng negara Ndrawati kula sumanggaken. Sekecake. Ya ngono kowe Senopati ki ngono kowe. Ngono kaya kaya kulawa kok mung do gegeden cuwala tok. Anggepe temandange lah enek-enek. Man, ngapa? Mang Sawang. Nayaka negara Ndrawati kalahe kalih dit. Oh, andekno digdaya cekti kalintang jaling pelang kalih ming kalih dit disogok terus iso luluh sak geleme dhewe. Rumangsane. Rumangsane aku iso dikalahke nganggo dit. Duwite tak tampa, wonge tak pateni. Anggepe apa? Si ora tunggale. Nah. Ngene rak lumayan. Angger Garuda, oh paman. Mangke sadèrèngipun bidal teng negari Ngamarta mampir outlet. Wah, jan. Apa iki makpeng nang cilah iki mau? Lho. Jebul aku kena copet. Piye, Dur? Piye jul piye jul matamu anu. Nggih. Rumangsane Setyaki karo Tasa Gedit. Kae iki jan iso. Apa etok-etok luluh api-api kalah iso, api-api kalah karo Din ning ra iso. Pun man. Nanti kaya 0706. Kula pun entuk pun kula catet. Lah Kakang Durna niki pripun? Nyimpang marga kemawon Dik Mas. Ayo mundur, mundur. Halo mabu, halo mabu. Mundur, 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 mundur. Mundur, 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 mundur. Woi, lah. Woi. Saya dalu aras abyor sorot lintang kanggo madhap titi sonya madya aratri lumrang gandaning pos peta ong karang jiwaning udyanira sang dwija para mrengang lir swaraning madu kronta anungsung sarining kembang. Yo jagatku, yo dunyaku, yo bandaku, yo amal-amalku dhewe. Pati. Teh. Ula bocah. Ditimbali malah kemulan sarung karo dolanan HP sedekku kaya. Patih Maha Kethu. Ayo wonten dawuh sinuwun. Katon sepi kahanan kedaton negara ing Suraginaten. Ayi. Nanging senajan to sepi kahanan praja negara ing Suraginaten nanging rame gumyak sartane regeng atine Prabu Bagiswara. Sapa ngentut mau? Teh, wonten dawuh. Kowe ngentut. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Walah. Kowe sesuk suwe-suwe mobilmu kursine tak bolong. Tak ganti sing merke Toto teh. Ha nggih. Nyuwun pangapunten ketrucut sinuwun. Aja baleni meneh. Mboh ya, anu mboten-mboten. Patih Maha Kethu wonten timbalan. Mesti kowe kaget kena ngapa nggonku nganake pasewakan mung catur netra kelawan jeneng para patih Maha Kethu. Yektine ngene. Apa to sababe aku ora nglumpuke sanjaning para kawula dase negara ing Suraginaten? Merga aku ora pengin ana salah siji utawa akeh kawula Ana ing praja negara ing Suraginaten ingkang mangerteni sartane midhanget rembugku karo kowe. Ha inggih. Keparengipun ngerti ate? Wis ana 3 candra genep dina iki tak itung. Yen to lumrahe aku kuwi ora telaten sartane aku ora seneng ngitungi dina. Nanging gandeng iki wanci ingkang spesial. Dudu wanci lumrah sartane iki wanci ingkang gawe bombong atine Prabu Bagiswara. Mula kang saka kuwi dina tak itung genep 3 sasi ya 3 candra genep dina sak mengko iki. Kowe ngerti apa ora? I mboten. Ya lumrah pancen durung tak kandhani. Lumrah te, lumrah. Kowe urung tak kandhani kowe. Lumrah. Inggih, inggih. Wah, menapa kula guyu dipun marang guyu guyu sak karepmu. Teh, wonten dawuh. Teh, nun, teh, nun, nun, teh, nun. Aku gandrung karo suwijining putri. Kula nggih limrah menawi paduka gandrung kalian suwijining putra kula sing ngrekoso. Ndasmu kuwi. Oh, dalah. Cetha aku nek gandrung karo suwijining putri. Lho lah nggih. Lho lah iya. Teh, nun, teh, nun, nun, teh. Aku gandrung nglawan putri ing Sungging Wana, teh. Putri ing Sungging Wana. Ayo. Sesilipun sinten? Awit nuwun sewu, menawi putri sak jagat menika kula apal sedaya. Babagan sesile sapa aku durung mangerteni. Ya mung sasmitaning dewa ingkang wis tak tampa lumantar wasumenan. Nalika semana aku ngimpi diladeni dening putri ing Sungging Wana. Bayo bayo teh pripun? Tandange, tandange teh terus pundi? Jelah. Gawe marem atiku. Iya. Durung nganti purna, durung nganti ayo to. Ana swara ingkang dumeling tanpa wujud ana ing talinganing Sang Prabu Bagiswara. Saknalika aku muring, saknalika aku muntap kamurkanku, dewa ngganggu kesenengane wong wae. Jebul dewa paring pangandikan Bagiswara, jeneng kita kebat nggayuh kelawan putri ingkang sakmengko wis kita sumpena. Ingkang nalika semana ngladeni kelawan jeneng kita. Ora kejaba mung putri Sungging Wana. Apa ta sababe dene panjenengan ulun dawuh kelawan jeneng para merga putri kuwi nggayuh utawa nggawa ya mundi suwijining kanugrahan saka para Jawata. Ya kuwi nggawa wahyu. Mula kang saka kuwi jebul tinemune kok kondange akeh kabar sing wis tak tampa putri Sungging Wana kuwi putrine Wahyu teh. Oh, ngaten-ngaten. Putrine Wahyu sinuwun. Ha iya. O o o. Kowe meneh ana iku apa ora meng a o a o. Lah lah terus pundi? Paduka menika Ratu Gusti kula. Menawi kula badhe anduwa dumateng parangipun Sinuwun Prabu Bagiswara tartentu kula ingkang pikantuk dosa. Ah. Jelah. Teh wonten dawuh. Ayo. Derekno panjenengan ingsun budal ana ing praja negara Sungging Wana. Lho. Menawi mekaten negaring Sungging Wana komplang. Komplang ya ben. Wong iki negara silian wae kok. Ora wuru ngomong kok yen aku gugur ning palagan negara iki dienggo jak-jakan kawula-kawula ing Suraginaten. Ih. Parang paduka. Ayo derekno aku teh. Gonjang-ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencange kalis risang awake gandrung. Menawi ngaten prasta dawuh paduka sendika nderekaken jengkar paduka. Ayo lakati aning praja negara Sungging Wana teh. Monggo kula nderekaken sinuwun. Sumangga hangyo sesumbar Wo. Manajere tangi ngertine wis bar gara-gara. Woi. Halo. Halo, Babu. Halo, Babu. Selah. Eka bumi dwi samatri gunung catur samudra panca daru satbangonan. Sabta pandhita asta tawang nawa dewa nawa dewa dasa ratu. Oh, nalika semanten lumarap nalindring sura ginaten Sang Prabu Bagiswara miwah Sang Rekyana Patih Maha Kendru tumuju wonten praja negaring Sunggingwana. Kocapa ingkang mapan wonten ing alas Rara nenggih Sang Hyang para ana kawan nenggan majaning Sang Kelurahan Semar Badra Kelurahan Petruk Kanthong Bolong Kelurahan Nala Galing Sumana Kelurahan Bagong gegojekan jejegetan wonten madaring alas Rara.